Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lagi lugu-lugu nawan dulur. Ya, karungku kacang. Kacang iki ben rada garing. Jadi nek garing iki bakule seneng. Kacang pati lo garing. Jadi nek garing kacang iki pitilane menak dulur. Nek cara ngerang rai ngene iki lho kacange dulur. Nek rada garing gagang iki ngene iki nek diputil menak. Mertel. Darahnya. Jadi iki lehu panen kacang wis rampung. Arep panen jagung dulur. Jadi jagunge wayahe ngene. Iki wayahe ngene. 520. Udung goleki ra temu iso mek pake sama ibuke yes. Kuwi kok apa-apa kuwi pake. Kenek penting kena kudungan. Jadi kudungku ki tumpuk dulur. Waduh wis nelongso banget iki. Piye ora eneng liyane dulur. Jadi sing-sing sing penting tak pasang penting juk. Mundur jagung dulur. Gone ya panas. Jam ya jam 12. Jam 12 piye setengah loro dulur iki. Dadi neran tak unduh. Dipangani manuk dulur. Lho, jagunge gedhe-gedhi. Jagungku iki sekitare umure wis eneng 3 bulan dulur. Dadi ya wis wayang rah. Neran tang tirah. Didisi manuk dulur iki akeh neran tak tunggu manuke akeh dulur iki. Sing ngodol-ngodol iki ngodol-ngodol jagung. Walas golek kudung ana mokne dulur, mau pake mau buke jarene yus. Sing-sing kono lho pake kudung nek kudungan sing penting ngono. Dadi aku yus ngangkat ngono dulur dadi yo slak yo samarku yo nek slak udan yo tak dobeli lek nggowo kudung iki lho dulur. Lha iki sitok ngene iki dulur. Ora eneng liyane kudung, ora eneng kudung tangguh kabeh ngono dulur dadi yo piye maneh. Ha. Iki dereng kas karo ngenteni koncone aku ku yo aku ngunduh jagung. Jagung nek si biji satu, biji dua yang satu ya enggak anu, enggak tumbuh dulur. Iki. Dadi ya gede-gede jagunge dulur. Oh. Sing iki godhonge yo rong parah, masalahe nggo pakan ke sore dulur. Sing go sing cadangane pakane sapi ke sore. Dadi yo tangingane sithik. Halo dulur, ngenteni iki kanca-kanca urung teko. Dadi nek urung teko ngene iki aku ya sik ngenteni ning sampinge omah karo ngunduh jagung, kae jagunge sing kanggo sing tak unduh. Dadi karo ngenteni kanca-kanca iki, iki lho kudunge Pak Telo sing rada gedhi, penak engko hawane ra panas. Dadi aku ya saoleh iku dulur ya, yo yo ora apa-apa iki wis ketoke ombo iki rada ijuk iki. Lha iki bekas apa iki? Lah aku ya ora ngerti iki bekas apa. Waduh. Lha tibake yo bekasnya krising dulur. Jadi ini namanya anti panas. Jadi ini anti panas dulur. Terus manut, nah aku terus manut tuh nanya di penting hidup. Gue nih tadi udah panas. Tapi kayak jagungnya dulur. Nah, sehingga tak unduh. Dasarnya ya wani ki yo. Rada anget-anget. Gimana? Terus yo musimnya panas, wong tani. Tah wayahe ke jame mangkat ya mangkat. Udung ra duwe ya saolae sepinteng yup. Halo dulur, jagunge engko sing tak unduh. Dadi iki piye maneh? Iki jagunge. Ya kenceng dulur tibake ya e. Tutup po krising ya kenceng lho. Yo kenceng. Ya dulurku kabeh sing ana endi ae. Pak Telo wis ngono ya si arep mangkat nyambet gawe dulur. Jadi jangan lupa like, share, and subscribe pun Pak Telo. Pak Telo selalu kangen dulur. Dulurku kape si RND aing. Woi. Aduh. Dadah dulur. Dadah. Ih.